Wow, ono omahmu ramane rek yo, cuwidek karo pasar menganti, regane cuma 140 juta. Unity ready rek ndang digas lho iki yo. 140 juta iki lokasine wis Ciamik Pol. Tidak karo pasar Hulaan, tidak karo pasar Menganti. Tonggone wis full, lokasine wis terbentuk soalnya lho. Yo, fasilitasnya terlengkap rek yo, musola ono, tonggo wis gatik kulak. Wis saiki langsung masuk ae Cak yo. Iki regane cuma 140 rek yo, ukurane 5 kali 8 yo. Wis ae Cak langsung Cak. Lek sampean duwe mobil tenang ae rek yo, sik emot mobil-mobil koyo Agia ngono sik emot rek yo. Wis. Terus nang kene, misale cara ngono sampean kenek dimanfaatno gawe ruang tamu outdoor rek yo, utawa parkiran sepeda motor, wis pengen aturan dhewe. Pas tapak depane wis kayak ngene iki rek yo, tali air. Engko nang kene iki ono lampu hias rek yo. Wis. Situe ready rek yo. Iki unit ready, situe wis payu rek dan cepet-cepetan. Kene iki ono terasan kene ge nyantai-nyantai isu kerokokan kayak gak duwe dosa rek yo. Nah, kusene rek yo bocah kalali rek. Kayak bancaan kayu ya. Wis. Terus nang kene iki langsung ketemu ruang tamu atau orang keluarga rek yo. Wis terhubung karo dapur sing minimalis, wis ono mini baring ini rek. Wis tak plafon, plafone wis drop ceiling rek yo. Kamare siji tok rek yo. Lah ini kamar satu-satunya ya rek yo. Iki gawe wong-wong daripada ngekos dan ngontrak. Yo, kamare gede kena gambekan sabu. Wis nang kene kena gawe kaya opo ae rek yo, kaya kupu-kupu opo ae wis kena turun dhewe kok karek nukono gordene tek rek yo. Terus nang kene iki dapure rek yo kene nggone wastafel kono nggone kompor ono mini bare. Lah terus nang kene iki area opo iki rek wis kena turun dhewe. Lah kene iki kamar mandine sing super gede kene diatus wong 35. Klosete jongkok. Lah wis ono krane rek yo. Wis langsung digas rek yo. Iki lokasi tepat di Desa Sidojangkung Menganti Gresik, Jawa Timur, Indonesia. Ukuran 5 kali 8 regane cuma 140 juta. Yo, wis nek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung capri saya. Untuk kembali update saja video profil. Assalamualaikum, bye.